Mulai petraweh isin ramaku kancane do sondaros ora iso ndaros iki solusine piye iki Dedi iso belajar ngaji ora yo tapi kayaknya Dedi iso belajar ngaji Dedi enak ora iki yo wong enak kira-kira enak aku belajar ngaji mosok tuwek sak meneh iso belajar ngaji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sopo kae? Ya ngomong. Oh iya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak. Apa kan? Emang kabar? Alhamdulillah sehat, Mas Dedi. Terus apa nih, Kak? Kegiatan baik? Dewi. Enak. Dewi. Ini lu gini. Kangen di? Masjid Kang Dedi. Iki ceritane ngene Kang Dedi. Aku iki kok masjid iki mau kancane do iso ndarus. Aku iki sak tuwekku kaya ngene iki ra iso ndarus. Isin wirang. Aku pengen belajar ngaji sebenarnya karo iku. Oh, lah kuwi ya bener kuwi lek arep belajar ngaji. Masalah wong belajar ngaji kuwi sarana ukurane arep tua karep apa ya? Enggak wajib blak-blak jariku. Oke. Iya isin aku Dedi belajar ngaji lah. Pokoknya lagi wis apa? Maca Quran wis iso, Bu. Ya, urung nek belas urung iso. Turutan ya durung isa. Ya pernah belajar turutan yo kali batak yo iso. Berarti lek belajar ki ya belajar ikrok disik ya. Sing gampang-gampang apal huruf. Ya manut pokoknya penting aku iso Quran, aku main ra isin aku. Oh, terus kondisi tak cekukno ikrok. Oke. Ya. Oh, iki ketemu ikroknya untuk mau. Beri kroknya. Oke. Suwimen Mas Edi. Mulai ki buku ya ra ketemu kroknya suwi ra diwaca. Kenapa keselip arep ya? Iya. Wis apa tenan huruf-huruf Rika? Yo enek sing alif batak ya wis reti. Oh, ya wis dijajal disit ya. Iya. Bismillah disit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Belajar sing dasar-dasar disit ya. Ya. Kayaknya udah apa? Alif. Oke. Ba. Lagi. Dal. Ini wis kudu apa ya huruf-huruf ya? Ya wis lah. Oh, pernah ngaji ben karo oncor tapi si Andet. Oke. Cuman biyen ngaji. Ki udah apa? Kulitnya apa ki? Kayak mata kucing. Kuwi apa ya nek kayak bojoku ha kayaknya. Wah, iya ha bener. Lagi. Kuwi sing ngeluar kuwi. Lah nek kuwi lah aku hafal kayaknya Kang Dedi. Apa ki? Hafal kuwi kaya nek kuwi ki ora tok dudoi, aku wis mendino buka nih. Apa jalur ini? Apal, kuwi shot kayaknya ya. Oke. Shot. Lah tiap dino tak buka nek. Lah kuwi ora pakai bojone Rika sing dibuka. Ya ora aku iki ya shot. Iya bener iki shot begini.